Bilih wonten ing rikalenggan menika katur kauningan dumateng sanggyaning para rawuh ugi para kadang kula kinasih samapta ing gati sawengga ing diri pinanganten sarimbi mliginipun pinanganten putri sampun kepareng mijil saking sasana busana tumuju wonten ing sasana palenggahan agung. Mila saking punika ngutapaken pinanganten putri tumuju ing papan palenggahan agung monggo sami manunggu beja wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Lah ing kanata tindakan pinanganten putri tumuju sasana palenggahan agung tansah sungkem marang Sang Ibu Pertiwi. Kapurwan mijil pinanganten putri kusmaning ayu rona aura irbah. Mijil saking sasana busana dhateng kanton ing mangke kinubenging dening pitu widodari kang ngejawantah saking kahyangan Selakanda Warupinangun. Sinten ta sesilih kusumaning ayu nganten atmaja saking panjenenganipun Bapa Robi kaliyan Ibu Nana ing mangke saged mratitisaken pangrengga busana mijil saking Sanggarias Mesa Saung. Kepareng mangke samapta ing gati sawengga ing diri mapan wonten ing sangajengipun kori dalem agung. Gandeng pinanganten putri pangrengga busana ing mangke tindaknya lenggah-lenggah sapencak tumulih nganan sapencak tumulih ngiring. Jroning cipta tansah atur panembromo dumateng sang hyanging para rawuh ingkang saweg lenggah sinambung pungkur pager bagus dalasan pagerayu lumantar tumuju wonten ing papan palenggahan agung. Wondene candrane pinanganten putri cinandra kurang candra ananging luwih warna ora mantra kang ngejawantah saking kahyangan Selakanda Warupinangun. Wondene rikma cemengambang bakung katepat tapir tinata ati sira miceh pajang melarat paninggal ceneng. Jamur kuping telingan hanapak kali sogoan itu tamu tawang ibu nanggal sepisan kasambung bayi kaya dipolas netro balak bawang sepuluh pangarasane rampeng wingi nyangkal kutu pepasulian pinato digelonong rungeng patinyo manggis karang wejo padak lir tirto tumetes jonggo ngelong gedung pamidangane raja mas. Wondene mangke pinanganten putri sampun pinarak kanthi angangga alas daya-daya ing mangke panjenenganipun pangrengga busana nyamapaken uburaken kagem panggihipun pinanganten saking bidaya hamekta dumateng pagerayu ingkang sampun kapareng ngasta sapugerah kecandhang dening panjenenganipun Mesia dhateng kanton sinangkepan Sandurjan Sipto Mukti sapugerah ingkang sampun cumawis mujur kaliripun sampun jumbuh kaliyan kibat 45 panceripun sampun kagelir Sipto Mukti dhateng kanton ing mangke tinangkulan tilapus utawi rasa bangka ngemu sanepan ingkang luhur pinanganten saribet ing mangke tansah mamat tinamatan ngantos nuju wonten ing mangke dhateng kanton ing mangke Sekar Triwarna ingkang mangke mapan wonten ing lengser agung Sekar Triwarna. Sang inggile wonten Hantika ingkang sampun cumawis bokor kencana ingkang kagem winandahan Sekar setaman kangge wiji ampeyanipun utawi samparanipun pinanganten kakung. Tanpawi ing mangku kanthi pertak minangka kagem wadah tirta parwitasari wondene mangke sampun lebda ing karya pager bagus dalasan pagerayu ing mangke derek leladi ubarapen kang sampun cumawis kagem panggihipun pinanganten sarimbit mila saking manika satunggal boko satunggal jodoh gumlaripun pager bagus dalasan pagerayu sinambung pungkuring mangke sampun lebet ing karya derek leladi samapta ing gati sawengga ing diri ing mangke lebda ing karya sampun cumawis kangge panggihipun pinanganten. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang dahat kinurmatan bilih wonten ing kalenggahan punika sampun tungkuk titi wancine pinanganten badhe nindakaken adicara panggih pinanganten utawi temu pinanganten kakung. Dumateng Bapak Ibu para tamu undangan ingkang saweg lelenggahan aturan jumeneng sawetawis kagem paring pakurmatan dumateng pinanganten ingkang badhe melaksanaken panggih samapta ing gati sawengga ing diri kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti Maha Welas Gusti ingkang Maha Wikan mugi tansah hanjangkung dumateng pinanganten sarimbit anggenipun nindakaken adicara luhur panggih pinanganten.
Wus dumugi wayahipun mangsa kala dumawahing kodrat panguwasanipun Gusti ingkang Maha Agung nalika semana waton titeng Gusti ingkang asipat jalutan sumedya anitahe nganahi ulame mati. Mesti ilo-ilo jaring para ingkang dahat ing pundi-pundi saka leluhur Edi Endeng budaya luhur ateges budidaya ingkang tumuwuh saking osking penggale wondene ing mangke sampun dumawon mapan wonten ing sangandhapipun pinanganten kakung Raka Mas Roman jumangkah tumuju wonten ing papan panggih hametu dumateng garwa kinasih Kusmaning Ayurana saya caket den rumangsana ing mangke pratelan lungguhan kang tinuju kapetuk dening juru panggih yang kakung kinasih saya caket samangke ungguhan kang tinuju kumlawe astana pirangaten kakung balagan talang mring pinanganten putri kang sinebet gondang tutur datan saranto pinanganten putri sumedya balagan talang mring pinanganten kakung kang sinebet gondang kasih anggenipun bebalangan pinanganten saringget ingkang dumadi saking sedah sireten murose kinemu lawe sida pinilih sura yen dinuru siji luwih lan uripe yen dirigit tunggal rasa pranyata pinanganten saringget ing mangke kaparang manunggalaken cipta solan karsanipun wondene tinangsuran lawe sento Raka Mas Roman Jalasan Rona sampun panggih jatuh karmonipun kawinungan dumateng Sang Hyang Para Rawuh ingkang saweg derek paring pangestu dumateng panggihipun pinanganten panjenenganipun juru panggih dhateng kendhek paring donga-donga dumateng asmanipun Gusti ingkang Maha Welas Gusti ingkang murbeng dadi Gusti ingkang Maha Asih wondene kecandak asta kekalih dening juru panggih nyangketi ing mangke mubeng kaping 3 mapan wonten sakiwa tanganipun Bokor Kencana ingkang kagem minandhan pratitisaken juru panggih kinandanan dening juru panggih nyaketi ing mangke mubeng kaping 3 mapan wonten sakiwa tanganipun Bokor Kencana ingkang kagem pinandhan Sekar Setamun ing mangke tansah pratitisaken juru panggih kinandanan dening Pangrengga Busana panjenenganipun Mesia yang kinasih nyanda kendi pertolo kangge nandan tirta permitosari wondene pinanganten kakung pinaringan tirta menawi saking juru panggih yang kinasih nyuwun pandonganipun. Doyo-doyo ing mangke pinanganten saringget sami hanya peti handika ingkang sampun cumawis doyo-doyo pinanganten Putri Kusmaning Ayurana tumungkul jengkuing bantala hanya tepi Raka kinasih witawisaken derma bektinipun paling sumebah kaping 3 dumateng Raka Mas Roman linambaran budi luhur ing mangke doyo-doyo handika tinapak dening Raka Mas Roman pecah samaliku sanepa ingkang luhur cara pamripun pinanganten saringget cah tanggal jawabipun saking asta dalem romolan ibu kang mawi Kusmaning Ayurana nandhak kebor ingkang winastan siwur kancana mundhut tirta ingkang sampun pinandhan Bokor Kencana siniram mapen utawi sukunipun Raka Mas Roman kaping 3 kanthi pratitis dedonga wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Rona ngicali Sokerta kinandhang panggiha rahayu salamina Wedha ing karya kacanda asta kalih ingkang winastan Junjo Draji asta pinanganten putri kacanda dening panjenengan garwa kinasih Raka Mas Roman jroning cipta badhe kajumenengaken mapan wonten sakiwanipun pinanganten kakung utawi sakiripun pinanganten kakung monggo ingkang sami ngasta Sekar Kalpataru Dewandari Lukar sawetawis Sekar Kalpataru Dewandari Jayandari doyo-doyo mangke panjenenganipun Rama kinasih Bapa Robi kaliyan garwa ngandhak kendi pertolo mangke jroning pangangkah putra pinanganten kakung Jalasan Putri pinaringan tirta ingkang mijil saking kendi pertolo sanepan ingkang luhur sedaya rinapan pinanganten saringget mugia tansah linambaran penenging cipta menepeng kalbu panggiha ayem lan ngayomi yaya selendal mayang sakyasipun romolan ibu
ngawuninganing putra kalih mangke sampun kepareng jumeneng jejer pinanggih jatuh ramanipun. Ger putra ningsun wong bagus wong ayu kaya urung tutuk mau siliran sakloron wondene mangke kudu awal saking asta dalem Rama lan Ibu yo Ger. Bombong-bombenging mana Rama lan Ibu ora kaya dina iki. Wondene pinanganten mangke senengkepan sindur ingkang warni reta dalasan seta. Sindur ingkang ngawejo slendang reta ateges warni abu seta warni putih. Temu sinepan ingkang luhur dumading putra kekalih saking pakartining Rama lan Ibu. Daya-daya ing mangke cemangkah tumuju wontening papan palengganaka. Rateng mungguh kanthi lucu sindur kalepas dening Kanjeng Rama. Daya-daya nindakaken adicara bebot timbang pinanganten kakung mapas wonten ing jengku kanan Kanjeng Rama. Pinanganten putri mapan wonten ing jengku kiri Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu nyuwun pirsa dhumateng Bapak. Pakne nyuwun pirsa ya Pakne. Piye bobote bocah sakloron iki? Bune padha abote ya Bune. Pranyata sami katranipun boten nempuh bebasan bancinde banciladeng. Sami bobot katresnanipun kasembadan ing mangke ledha karya mangke nindakaken adicara pangkon timbang pangkon. Nglajengaken pinanganten saribet ing mangke nindakaken adicara tanem jeng. Daya-daya kacandha pamidhanipun putra kalih atur bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti, niat ingsun nandur wiji dadi temuwa wiji kang utama. Temuwa wiji kang dadi tepa nulodo sesrawungan ing dina iki nganti selawase yo Ger. Jroning cipta sampun kepareng nindakaken adicara tanem jero. Wondene mangke pinanganten saribet nindakaken adicara sarajengipun. Pinanganten saribet nglajengaken nampah mangke nindakaken adicara kacang cucur utawi tampa koyo ingkang dumadi saking kacang kawak, dhelé kawak, jagung kawak, dhateng kantun arta receh. Kasuntak tampa koyo ingkang sampun kapasrahaken dhumateng garwa kinasih kanthi alis ingkang dumadi saking kacang kawak, dhelé kawak, jagung kawak, dhateng kantun arta recehan. Kasuntak kanthi jangkep pralambang luhur minangka anggejipun Raka Masloman katur dhumateng garwa kinasih Rona. Kedah paring mulya dhumateng garwanipun sarwana jangkep ing mangke. Daya-daya kabundhelan dening kusmaning Ayu Rona. Jengkar saking papan palengganaka putra kekalih mangke kepareng derek ngabiyantara sowan sawetès dumateng Rama Kinasih Bapa Robi kaliyan Ibu. Jroning cipta nderek titip sawetawis tampa kaya ingkang sampun tinampi. Rama Ibu keparengkang putra ngabiyantara sawetès nderek titip Ibu Rama Bapa Kinasih. Iya ya Ger,
wis tak tampa sawetara yoger. Tompo sampun tinampi ing mangke yaya siniram tirta wahyu wanci enjang binanjeng manah kajugrugan wukir kabeberan segara madu sinargung pumur datan kawawi pagrayu ing mangke ngasto sekolo tawi tumpeng robi roko masroman paring dah dumateng garwa datan kanton ing mangke penanganan putri paring dah dumateng garwa kinasih. Pranyoto pralambang luhur tanggel jawabipun pinanganten saling paring kaya jasmani lan rohanipun paring dahar jasmani lan rohani lebda ing karya ingkang sampun sami dahar klimah kembul bujana rumengser wonten ngarsa pangganaku agrahi sinambung pungkur pager bagus sugi nderek paring lalaki. Paripurna anggenipun sami muncul tirta perwitosari kalajengaken melampah badhe nindakaken adicara luhur ingkang namung gati ingkang kinurmatan Bapak Robi kaliyan tansah gegandengan asta jangkah tumuju wonten ing wiwarane asrama agung ngemethuk dumateng kadang pisan minangka sesulih saking keluarga agung Bapak Levan linambar budi luhur ngaturaken pasegahan ponokrami kunjung dumateng kadang besan ingkang tembe rawuh kanthi sukarane panggalih kanthi hamardikane manah ambi begya mulya panggihipun priyagung kang sami bebesan jumangkah tumuju wonten ing papan ingkang sampun cumawis hametuk kadang besan panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Levan kaliyan Darmo tangkeping asta yayang kapengganipun sami bebesanan tangkeping asta priyagung catur cacahipun pasegahan ponokrami kunjuk dumateng kadang besan matur kenging panuwun ingkang sampun kepareng rawuh nuwuni panyuwun ingkang namung kugati mliginipun dumateng putra kekalihipun.
Ugi dherekanipun panjenenganipun Rama kinasih katuran pinara wonten sakananipun tansah tanggep jojo pinanganten saribet ing mangke ganarbi rawuhipun para pinisepuh Rama lan Ibu daya ing mangke badhe swan ngabiyang jumangkah tumuju ngarsa dalam pangarsa bapa kaliyan Ibu minangka Rama lan Ibu pratanggungan kanthi rejo ing mangke tumungkul kinabektine pinanganten saribet tanggeping asta tumiba wonten ing jengku kanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu kacandha pamidhangane putra kalih tebat tresna asih Rama lan Ibu tansah paring gedhenga dumateng putra kekalih Rama Ibu keparing ingkang putra sungkem ngabekten nyuwun tambahing pangestu Rama Ibu ingkang kula suwun kaliyan garwa kula Rama lan Ibu iya Ger putraku bagus lan wong ayu dak pangestune kaya banyu mili pangestune Rama lan Ibu tumiba marang panggonmu sira saklaron pun Rama tansah dumadeng wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung iya Ger saklakune tansah kinembek mulya tansah kinembek marang Gusti wahyune Gusti ingkang Maha Agung Ger putraku bagus lan wong ayu aja nganti nempuh bebasan merucut saka gendongan luput saka kudengan Ger putra ingsun bagus lan wong ayu matur kuwing panuwun Rama Ibu sampun kepareng derek paring pangestu dumateng kula iya kaya sinenggal mayang Ger sira sakloron kudu wani dadi tepa tuladaning sesrawungan Ger wektu karya mangke kumandenya tumuju wonten ing panjenenganipun Bapa Revan lan Ibu jroning penggalih pinanganten saribet tansah engget dumateng Kanjeng Ibu nalika mawa condro dosa sari 910 dina minangka tapa brata risang bagus dalasan kusmaning ayu wondene kosok wangsulipun tansah engget dumateng Kanjeng Rama ing mangke sampun kepareng lebet nglukir jiwa lan raganipun Rama Ibu kepareng kula nyuwun pangestu iya Ger kaya urung tutup paring lelati marang panjenenganmu ya Ger ewatene dina iki kudu awal sopasta dalem Rama Ibu donga tumiba marang sora sakularan putra ingsun ya menawa dadep garwamu pinter-pinter macinamatan padha lati marang garwamu ya Ger matur nuwun marang Rama Ibu matur kuwing panuwunan Rama Ibu alhamdulillah wa syukurillah Rama lan Ibu kekalihipun tansah paring pangestu dumateng putra kekalih hawet pangestunipun para pinisepuh Rama lan Ibu tansah galitir tumiba wonten ing panggonipun putra kekalihipun mugi pinanggih sampurnaning gesang ngantos tumuju ing wilahan mangke kasembadan jroning penggalihipun Rama lan Ibu yayasan Dalmayang tanpa wawi paspo tumetes tumiba wonten ing panggonipun Rama lan Ibu ing sinawang saking ketebihan Yayah Mutiara Rinonjeng para rawuh ingkang dahat pinurmatan menika kalajengaken ngaos ayat suci pasrah pinampi saha dedonga matur nuwun.